Do keling-keling terus ndukure ana tulisane awas bahaya tegangan tinggi. Wis sampean nduk sebelahe kono. Gak suwe ana wong sugih mara nggawa duit 10 gebok. Sak gebok 10 juta berarti 10 gebok iku 100 juta. Terus sampean diomongi mbek wong sugih mau. Dek, dalem Pak. Sampean arep duit. Purun Pak, duit kok gak arep. Sampean lek gelem ngemut kabel iku. Pokok ngemut sepisan tak kei sak gebok 10 juta. Ngemut ping pindho 2 gebok 20 juta. Ngemut ping 5 50 juta. Ngemut ping 10 iki ana 100 juta PN kabeh. Mbok terusno leh mau ngemut, aku mulih njukuk duit maneh. Ayo sampean wani ngemut ngapa mboten? Lapo gak wani? Mergo sampean yakin lek iku bahaya, muten kok pengen beledos dirimu. Sampean gak wani soalnya sampean yakin lek iku bahaya. Ngemut kabel listrik jarakno mati. Makanya gak wani ngemut sampean. Lah sampean iki wis ngerti lek ngrasani iku bahaya, ngrasani iku dosa, ngrasani gak arep mlebu neraka. Sampean kok jek ngrasani ae. Iku padha karo sampean ngerti ana kabel listrik wuda keling-keling tegangan tinggi sampean mut. Ya Allah gak krungu azan sampean aku. Sing dijawabi sing ndi ngene iki, Pak Yai Suratin? Sing kono apa sing kono sing dijawabi? Hah? Lanjut ya. Yo sik mandek sik. Allah. Pripun? Azan dhewe? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kita itu terlalu banyak teori, kurang praktek, terlalu banyak trik, kurang action. Indonesia adalah negara dengan mayoritas penduduk beragama Islam. Teori Islam itu paling jitu, paling ampuh, tapi sayang yang mempraktekkan justru orang luar. Kita punya innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kita punya an-nadzafatu minal iman, tentang kebersihan. Tapi ternyata negara yang terkenal paling terjaga kebersihannya itu 1 Singapura, 2 Jepang. Indonesia kok terkenal negara kemproh, padahal yang punya an-nadzafatu minal. Halo dilanjut. Kita punya asariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma, itu tentang pencurian, korupsi, macam-macam. Tapi kenapa koruptor masih bergentayangan? Justru negara yang paling aman dari kriminalitas itu 1 New Zealand, Selandia Baru, 2 Belanda. Yang dua-duanya bukan negara Islam. Mbah ketok ora paham dijak ngomong ngene iki kok. Kita itu kakean teori, kurang sehingga maaf, Islam hanya label tanpa esensi, tanpa nilai. Apalagi kita sudah masuk wilayah ekstrim ritual. Gayae wong Indonesia iki opo ae dikaitno ambek agama. Sampai masjid, gereja, pura, wihara, kelenteng iku diarani rumah ibadah. Kopiah sing warnane putih diarani kopiah kaji. Padahal iku yo gawean gresik. Numpak pesawate gorong tahu apa maneh wukuf. Tapi diarani kopiah kaji. Kaya klambi sing sampean nggo iki biasane diarani busana muslimah. Kapan nek syahadat? Sampai nduk nggone Kediri ku ana tahu diarani tahu takwa.
Be wong mengare pengen nyontoh gak apa-apa, gawe yo tempe iman. Onde-onde ikhlas. Ote-ote subhanallah. Ambek getuk naudzubillah min dzalik. Apa-apa dikaitno karo agama. Tapi sayang cuma label, tapi miskin dari nilai. Halo. Makanya kokean pidato, kokean ceramah tapi gak mandi. Beda karo kiai zaman biyen. Nek kiai-kiai sepuh biyen niku maaf, ngulange ngaji gak patek penak, apa maneh kon ceramah, kon pidato, kalah karo ustaz-ustaz saiki. Ustaz-ustaz saiki pandai berorasi, pandai berargumentasi, enak-enak lek pidato. Tapi asarnya sangat minim. Kiai biyen niku Bu, nek pidato ku gak bejaji duwiluk tok. Kula sering nyontokaken munggah panggung, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, supados diridani Gusti Allah, sing rutin salat tahajud nggih. Nggih, pun cekap semanten akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mudhun mulih. Aku saiki ceramah model ngono, ya gak disangoni mbek panitia. Meneh munggah panggung ceramah meneh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah supados uripe barokah, lek enjing salat duha nggih. Nggih, pun cekap semanten akhirul kalam. Lho kate modoni ana sing usul, nun sewu Mbah Yai, pesene jenengan tahajud wingi dereng saged nglakoni, aja ditambahi dhisik ta. Jere kiyaine, oh ngono, ya wis duhane gak sida. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi mandi. Kenapa? Karena setiap ucapan dilaksanakan, setiap kata yang disampaikan dikerjakan. Niki sing didamel prinsip kali Kanjeng Nabi, ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua yang aku perintahkan atas kalian. Yang ketiga, strategi dari para wali itu adalah apa yang disebut dengan fiqhus siyasah, dengan cara akulturasi budaya. Wis sampean rungokno ae Bu, pokoke ngomong apa kok terasi-terasi. Budaya yang ada di masyarakat tidak dihabisi tapi diislamisasi. Ngoten Bu, adat dan tradisi yang ada di tengah-tengah umat tidak diberangus habis, tapi dirubah rohnya menjadi Islam. Jadi ini tradisi, ini Islami, ini budaya, ini agama, ini adat, ini syariat, tidak dipertentangkan tapi dijodohkan, tidak dipercekcokkan tapi dipadukan. Ngono lho. Para wali ki ngerti nek wong Jawa mbiyen senengane sajen. Ngertos sajen mboten? Ngorok wedhus syukur tugel ndase, del. Terus gawe tumpeng, digawa ndok nggone tempat yang dianggap keramat. Diwacana mantra, niate disajikan kepada Ki Danyang Nyai Danyang. Lha iki ngorok wedhuse pancet Bu, gak dirubah. Cuma carane yang diislamisasi ngono Bu, gak syukur tugel ndase, maca syahadat, maca bismillah. Tumpenge pancet, ya ana ingkunge, ana jajane, ana buahe. Tapi mantra-mantrane diganti zikir, diganti kalimah-kalimah thayyibah, diganti donga. Asale sajen malah digawe selametan, gak dipersembahkan kanggo Ki Danyang Nyai Danyang, tapi takorup dateng Gusti Allah. Mulane sukses Bu. Ngapunten, wong tua mbiyen, wong Jawa mbiyen niku senengane kesenian, dalam hal ini wayang. Lho para wali niku nganti belajar ndalang Bu. Begitu wis pinter canggih le ndalang, gawe pertunjukan pagelaran wayang spektakuler, geden-gedenan. Nah, sing pengen nonton wonten tikete maca kalimah syahadat karo wudu. Ya. Dakwahnya seperti itu. Jadi saya kepengin nonton wayang niku akhirnya ya gelem gak gelem maca kalimah syahadat, otomatis kan Islam. Mbok paham mbok enggak ngene kok. Suwedhi aku ngomongi wong ayu tapi oon ngene.
Mbah-mbah mbiyen niku senengane gending-gending. Mangkane para wali, para kiai mbiyen gawe gending-gending. Sampai saiki sampean sik apal, ana gending jamuran, ana padang bulan, ana cublek-cublek, ana gundul-gundul, ana turi-turi, ana sluku-sluku. Lho ngono kuwi. Mangkane sukses menarik simpati masyarakat do ngraso agama Islam sampai Islam dadi agama mayoritas bangsa Indonesia. Beda karo penjajah, Bu. Penjajah Jepang, Belanda itu bukan hanya menjajah ekonomi, mereka juga menjajah akidah. Londo iki yo nyebarno agama, Bu. 300 tahun lebih. Tapi agama yang disebarkan oleh Belanda gak payu. Lapo? Sebab londo kereng. Lek nyebarno agama yu kereng. Beda dengan para wali yang tidak pernah mengerengi masyarakat. Apa mengerengi itu ya? Ya tidak pernah mengerengi masyarakat. Alus carane. Mulane sukses. Pun terus saiki kiai iki sapa? Yang disebut ulama iku sapa? Apa sing nganggo jubah dawa, serban nombo kaya Batman, terus tasbih rentengan klopo? Ngapunten, paling mboten niki ngrungokno. Yang ditempa melalui pendidikan pondok Bu, dilanjut mboten? Dilanjut mboten? Oke, pondok pesantren melahirkan ulama, melahirkan kiai yang langsung berjuang terjun di tengah-tengah masyarakat. Cara yang dipakai kados carane para wali, alus, lembut, melalui pendekatan persuasif. Mulane kiai-kiai niku mbiyen semacam dadi ikon di tengah-tengah masyarakat. Wong mbiyen iki urusan apa wae takon kiai. Nggih napa nggih? Duwe masalah apa wae mara ten ngene kiai. Nggih napa nggih? Biyen ngono. Anak nakal ya mara nang gone kiai. Yai, anak kula nakale 17 derajat, Yai. Nyuwun ijazahe nggo ndongani anak sing nakal. Akhirnya diparingi karo kiyaine. Anakmu lek pas turu Fatihah ana, sebutan jenenge sapa? Engko wayah iya kana butuh iya kana stain, wacan ping 11. Terus tambah ana maca Alam Nasrah, surat Al-Insyirah iku ping 10, ditambahi surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 7. Sebulno mbon-bonane. Suwun eleng amalno anakmu ndablek-ndablek ngono. Lek anakmu turu Fatihah ana dikhususi sebutan jenenge. Waca Fatihah engko wayah iya kana butuh wa iya kana stain diwaca ping pira? 11. Sing mantep sing yakin nyuwun ngersane Allah. Njaluk nakale ilang. Dadi solih, nek lanang solihah nek wedok tutukno sampai waladhdallin selesai, tambahi Al-Insyirah, Alam Nasrah iku ping 10, Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 7. Suwukno. Biyen ngono. Yai, utang kula kathah, Yai. Numpuk-numpuk niki wayahe ditagih, Yai. Kula nyuwun tulung ya napa carane sing kula utangi niku gak nagih. Cek lali ngono lho, Yai. Dikei gampang, wacana ayat kursi. Ping pinten, Yai? Ping 100 gak ambekan. Matek, Yai. Gak ping 7 wae. Tapi engko tepak mandalladzi yashfa'u indahu. Iku wacan sing dawa bayangno raine wonge. Mandalladzi yashfa'u indahu. Bakti. Sing diutangi. Terusno. Aman, insyaallah gak kira ditagih. Bakti lali. Lha wis diwacana ayat kursi kok sik pancet ditagih, tambahi ayat meja.
Biyen ngono kok. Yai bojo kula meteng tuwa Yai wis 10 wulan gak lahir-lahir bayeke. Kula wedi Yai. Nyuwun tulung disuwuk cek nang lahir. Ngono ki yaine dawuh, cidokno banyu kolah wudune santri. Gomrene tak suwuke disuwuk pendobolan. Hanah waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhrud ayyuhal maulud bihaqqil malikil ma'bud. Diombekne perocot lahir. Biyen opo ae mara kiai? Maaf, sekarang kiai udah mulai ditinggalkan. Saiki ana wong duwe anak nuwakal gak mara kiai, tapi digawa nang psikiater. Oh, kiai gak payu to. Bojo meteng tuwa wis 10 bulan lebih gak lahir-lahir, saiki gak mara kiai. Bidan, bahkan kadang dokter spesialis kandungan. Sing ten ngene plakat papan nama ana titele SPOG, spesialis ogok-ogok. Nyembuh kok ngono. Lah ancene titele SPOG nang. Ana wong duwe utang akeh, saiki gak kira mara kiai. Soale masyarakat wis ngerti, kiyaine dhewe utange akeh. Lek biyen apa-apa nang kiai, bojo cerewet iki le mara kiai. Nyai bojo kula cerewet Yai, gak kuat kula ngadepi bojo kula. Melek diomeli, turu diomeli, nduk omah yo dicelathu, metu dicelathu. Nyuwun donga Yai sing kena gembungkem cangkeme wong wedok. Dikeki ya kiai ini wacana summum bukmun umyum fahum la yarjiun. Padahal kiyaine dhewe lho sek tas mari dicelathu bojone. Dijaluki donga ngono ya dikeki ae. Mandek gak urusan mburi, sementing oleh gula. Saiki Bu. Kiai saiki mulai ditinggalkan. Wong wis gak patek mara nang gone kiai, mulane aja salahno lek ana kiai dadi tim sukses. Tim suksesnya Bu Min. Ngapunten Bu Min, soalnya kiai-kiai wis gak patek payu. Golek kegiatan. Wong wis gak tau mara nggawa gula wisan. Ngono lho. Sampai ana kiai sing aleh profesi dadi dubes dukun besar. Dukun nang Indonesia ini prospektif. Mergo wong Indonesia iki prinsipe kan kalah donya menang donga, kalah pangkat menang tirakat, kalah umuk menang suwuk. Lho gitu, kalah duit menang wirid, kalah rupa menang dupa, kalah rupa-rupa bongko. Bahkan dari pesantren pula lahir kiai-kiai, ulama-ulama yang menjadi perintis perjuangan, pahlawan-pahlawan perjuangan kemerdekaan, sampai pahlawan-pahlawan pergerakan nasional mayoritas lahirnya dari pondok pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Tonton ulama-ulama pahlawan-pahlawan nasional wakil kiyaine Bu. Ono Kiai Pangeran Diponegoro. Kiai ini Pangeran Diponegoro itu nama aslinya Abdul Hamid. Hamilul Quran, hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Makanya fotonya jubahan, udeng-udengan, sorbanan. Saman tahu weruh ono fotone Pangeran Diponegoro helman. Iku Satria Baja Hitam iku. Ono Kiai Imam Bonjol, Kiai Sentot Ali Basya Prawira Dirja, Kiai Sultan Hasanuddin,
Kiai Sultan Agung Hanyokrokusumo, Kiai Sultan Ageng Tirtayasa, Kiai Imam Bonjol iku sak bunyaine perang musuh Londo. Bunyai Cut Nyakdin, Bunyai Cut Mutia. Iki ana bunyai maneh tapi mardut. Cut Keke, Cut Tari, Cut Meriska. Iku bunyai mardut iku. Bu, Jenderal Sudirman iku kepala madrasah diniyah. Sampean piye ya nyeritani sampean ki enake ya apa ya? Lek napak tilas perjuangan gerilyane Jenderal Sudirman, di setiap tempat istirahat beliau itu selalu didapati gerabah dari tanah tempat air wudhu, bahasa Inggrisnya the padasan. Wis talah manuto mergo Jenderal Sudirman itu daimul wudhu, melanggengkan wudhu, pokoknya batal wudhu, batal wudhu, batal wudhu. Beliau istiqomah sholat di awal waktu dan berjamaah. Jenderal Sudirman juga istiqomah puasa Senin Kemis, hatta dalam peperangan sakit parah ketika perang gerilya, puasa Senin Kemis nggak pernah ditinggalkan. Ngono Jenderal Sudirman. Lah sing dadi tentara, dadi polisi ini belas ora tau poso. Latihan Bu nggih. Pokoke wong nek ahli poso niku hebat. Wong nek ahli poso niku hebat. Minimal Senin Kemis. Nek kabotan dibagi, bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Jadi kapan dino Senin bapake nyenen, kapan dino Kemis ibuke ngemis. Wong ahli poso ku hebat Bu. Gak cuma wong tok. Kewan sing ahli poso hebat, berwibawa, sakti. Ono kewane dijuluki si raja hutan, Raja Rimba, the king of alas. Apa? Macan. Wih, kabeh kewan gak ono sing wani ambek macan. Gajah sakmono gedene wedi ambek macan. Jerapah sakmono dukure gak wani ambek macan. Sakti. Lapo macan kok sakti, kok berwibawa? Soale ahli poso. Mangane arang-arang, 2 wulan pisan mangan, 3 wulan sepisan mangan. Iku macan. Gak ono macan gayumi panganan, macan celutak. Macan iku gelek luwe. Mangane apan ono wong mlakune apik kok diarani mlakune koyok macan. Apik gagah ngono. Wong Jawa ki iso-iso ae mlakune koyok macan luwe. Ngene. Rambute ngandan-ngandan ngombak bakung, ikal bergelombang, ngombak bakung. Ha nek rambutmu kan ngelinggis ngecocor. Untune miji timun, cilik-cilik rata apik koyok biji timun. Nek untumu kan genteng korat karit. Bangkeane nawon kemit koyok tawon nek ngemit timbang ki. Lah nek wong wedok mengare kan bangkeane ngebo meteng. Bunder ser gak ono geret-geretane. Bu. Ayam babon iki kepingin ndadekno anake solih-solihah, tirakat, poso. Ayo dalam dunia perpitian nasional. Ayam babon niku Bu, lek wayang ngendok, begitu ndoke metu plunyu. Dene nonton ndoke kaget. Loh, lah anakku kok bunder ser ngene. Kok gak padha ambek aku sih? Anakku kok gak ono ndase. Anakku kok gak ono sikile. Anakku kok gak ono suwiwine. Ya apa iki nek mlaku anakku iku? Bingung Dek. Makanya begitu weruh ndoke, ayam babon iku langsung ngomong, kok gak cocok. Kok gak cocok. Sapa ngomong persismu? Iku lek krungune kupingmu lak petok, petok. Kuwi asline mergo dene nyawang anake kok gak padha ambek dekne. Anake kok gak cocok ambek dekne. Wong makne duwe ndas kok anake gak ono ndase. Makne ono lare, anake gak ono lare. Makne ono sikile, anake gak ono sikile. Mangkane makne kaget. Kok gak cocok. Terus dia bertekad, anakku kudu cocok karo aku. Carane ya apa? Aku poso, tirakat, nirakati anakku kudu dadi. Apa yang dilakukan? Angkrem.
Ayam babon angkrem iku tirakat Bu poso. Mulane ayam babon kapan wis angkrem meneng nduk petarangan. Gak mudan-mudun, poso, mudune arang-arang. Cuma mangan sahur karo buka tok. Mari ngono balik nang petarangan meneh. Ning petarangan wiridan. Krungu mulak kur padahal iku Uzkurullah, astagfirullah, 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 astagfirullah. Ora ngandel ya wis. Lek gak percaya, apa nono ayam angkrem ngono iko. Terus demek ana nduk ngarepe. Rungokno kupingmu petno cucuke. Rungokno zikire apa? Engko lek wis kupingmu dicucuk, cuk astagfirullah. Engko lak iku zikir iku. Dekne tirakat poso. Mangane arang-arang, mudhun teko petarangan iki cuma wayah buka karo sahur. Tonton. Babon anggrem kok pinter. Mudhun golek buka tan golek sahur. Diuber karo jago. Melayu dekne. Atik jagone muber, babone melipir melayu ambek lari dijegret krek, prei Mas. Angkrem kok. Moh dekne. Jagone tetep muber, babon melayu, pager dukur lho Budi pencoloti bleber. Padahal biasane gak iso mencolot pager dukur. Iki mergo wayah tirakat punya kesaktian, mampu melompati pagar yang tinggi. Bleber, plek no petarangan. Lek wis manggon petarangan, angkrem aman. Sak nakal-nakale jago gak kira nggodha babon angkrem no petarangan. Mergo tirakat lan posone lulus, tonton ndoke netes kabeh, buntas, anake burus-burus apik-apik. Tapi sebalike, ana petik babon wayah angkrem kok bento. Wayah angkrem nang modhan ke petarangan. Pertama, mesti gurem tok. Petarangane dirubung gurem. Mesti niku. Engko kedua ndoke bungker. Soale babone bento. Wayah angkrem modhon golek panganan, diluk modhon golek panganan, diluk modhon golek panganan. Tepang golek panganan, digodhog karo jago, memeti. Wong eneng jago erek-erek wer. Lah kok babone malah bokonge dijendit. Melakune mekeh-mekeh ambek ngendek. Ya dicelingkriki ambek jago, celingkrik cucuk ndase gasak jedet, bareng gasak jagone medun ambek gaber-gaber kae. Iku babon gatel. Titenono ndoke lak do bungker. Ndoke do kopyor. Woi. Bu, pengen gak ada anak solih-solihah mboten? Pengen gak ada anak sing alim-alimah mboten? Gampang. Sampean ki nek wayah angkrem meteng lho meteng tirakato poso. Aman gak roh? Mbah Hasyim Asy'ari, muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ketika masih berada di alam rahim, garwane Mbah Yai Asy'ari, jadi Mbah Nyai Asy'ari menghatamkan Quran 41 kali. Biyen sampean pas meteng anakmu mbok khatami Quran ping pira? Blas. Makane dadine ngene-ngene iki. Mangkel aku. Tirakat, nek wayang jenengan hamil ku tirakat. Wong Jawa biyen ku nek nuturi gak sembarangan lho Bu. Nduk, awakmu ku meteng sing ati-ati lho ya, nggawa nyawa loro. Omong sak omong sing ati-ati aja sembarangan. Mangan sak mangan sing ati-ati, gak oleh sembarangan. Nduk, wong meteng iku gak oleh mangan pacul, lenggis, gak oleh mangan poral. Aja ngadeg nang isore longan. Sampai sing lanang ae diwanti-wanti, bojomu meteng lho, aja mancing, golek anakmu lambene sombeng. Aja nyembelih bebek, engko anakmu ndak sikile kaya ceker bebek. Tajane ya gak apa-apa, cuma dikongkon riyadhah, kongkon ati-ati, kon tirakat ngono lho Bu. Mulane bapak sampean yo ngono, lek bojomu meteng Pak, tirakato. Sing wedok angkrem neng bapake ngladungi babon liyane. Ditinggal angker meneladungi babon liya. Woi. Woi.
Bubare jam piro iki kok? Aja atik rewel. Omamu ndi? Engko tak ampiri tak critani dhewe wae. Gak melu nyangoni cerewet. Wong mengarai gorong ngerti be. Saiki hitungane ku per menit. Mbok padano aku bewiyen tahun piro iku tau ngaji ndok kene kok. Tahun piro iku Pak Lurah? Sek murah iku. Boten mengarai bagi saya udah nggak asing lagi. Mengarai bagi saya bukan hal yang aneh. Dulu saya waktu di Sampurnan Bunga 13 tahun lebih. Kula ten gene taklim niku 13 tahun lebih, Bu. Penggawean kula mriki ngeterno undangan nggone Cak Muhaimin dan wa ali wa sahbi ajmain. Nanti Cak Muhaimin ora ketoki nanti wonge. Sing tukang ngeterno undangan kula, awan katehol, awan yai gadah damel, aku tukang ngeterno undangan mrene, nggo sepeda motor welek, sepeda motor wong iki. Nggo sepeda motor wong iki, welek aprek. Dalane sik cuwiyu cek joglang-joglang ndak karu-karuan. Liwat tambak-tambak ya kono iku, liwat kono iku. Nggo sepeda motor, masuk sepeda apa ya, Pak? TRS. Sepeda motor TS lanang, apa tak pancel kate tak starter tak pancel cetek ora kena. Aku tahu kentolku kebledatan cetok. Ya sepeda wong iki. Kata-kata. Ngeterno undangan, tapi yo mbek wong mengarep yo gak digatekno, gak direken. Yo gak disangoni yo gak apa. Sak gawe lak gawe tukune bensin kaya apa. Aku biyen sik jemburi sekan. Apa nduk mengarep ngeterno undangan dikongkon diutus yai ngono. Gak direken blas, gak ono wong reken wong mengarep. Kluyur kaya wong Bambung ngono. Saiki pokok. Coba misalnya ada ibu-ibu mengareh yang rumahnya didatengin Anwar Zahid. Sebulan nggak bisa tidur. Udah ngaku aja kalau kamu ngefans sama aku. Buktinya di HP kamu ada aku. Padahal suami kamu nggak ada di HP itu. Halo, Bu. Jadi pahlawan-pahlawan nasional akeh ulama kiai sing perang musuh penjajah, perang merebut kemerdekaan, merintis perjuangan, merintis pembentukan sebuah negara. Rungokno. Woi. Mangkane pantes nek diperingati Hari Santri sebagai apresiasi ono peringatan Hari Santri Nasional. Ono sing takon, lapo sing diperingati kok Hari Santri kok gak Hari Kiai? Pertama engko lek dituruti ana peringatan Hari Kiai, Bunyai yo njaluk. Engko ana peringatan Hari Bunyai, ana peringatan Hari Gus, ana peringatan Hari Ning Nasional. Kakean. Yang kedua, lapo kok sing diperingati Hari Santri dudu Hari Kiai? Soalnya santri luwe akeh, kiai luwe titik dibanding santri. Santri luwe umum. Lek kiai mesti tahu dadi santri, bahkan meskipun wis dadi kiai tetep berjiwa santri. Tapi lek santri gorong karuan iso dadi kiai. Paham? Tunggale ono peringatan Hari Buruh, tapi gak ono peringatan Hari Jeragan. Soalnya rata-rata jeragan tahu dadi buruh, tapi nek buruh durung karuan iso dadi jeragan. Gue paham bondang. Ono peringatan Hari Anak, tapi gak ono peringatan Hari Orang Tua. Soalnya semua orang tua pernah jadi anak, tapi anak belum tentu bisa sampai jadi orang tua. Di Indonesia biyen ya, ono peringatan Hari Ibu, tapi gak ono peringatan Hari Bapak. Lapo? Soalnya semua bapak terlahir dari ibu dan ibu tidak dilahirkan oleh bapak. Wes mburi-mburi iki ana peringatan dari ayah wi tak anut luar negeri, tiru luar negeri. Nek asline enggak ono. Indonesia kebian 22 Desember peringatan Hari Ibu, Hari Bapak enggak ono. Mangkane ibu lek kerja kok meteng boleh ambil cuti hamil. Tapi bapak enggak boleh minta cuti menghamili. Engkau nang jaluk cuti menghamili. Sampai seorang sejarawan terkenal Asia namanya Mansur Suryanegara. Itu wis to bumi nek guyu aja nemen-nemen. Jenengan biyen yo ora kenal aku. Jenengan neng putrane kiai kok. Aku santri kongkon-kongkonan jemburis. Biyen. Saiki yo dhuwur aku pangkate.
Iki biyen yo PNS ngono ae, saiki wakil bupati. Ngono ku yo ora perkara milih bumi, yo eling abahe. Wong-wong yo anake sapa, yo ngono. Keramat gandul ngono jenenge. Ora hebat blas ngono. Ora hebat blas. Lah nek Gusmat iki, Gusmat Tohawin iki anu titis. Gusmat Tohawin niku titis. Ket mulai kula sik dadi santri. Gusmat iki nek kalih kula niku masyaallah hormat. Pokoke tak eling-eling putra-putrane Kiai sekitar Bunga, sing paling hormat karo aku, ya wong iki. Modele kaya wis ngerti lek aku kate dadi kiai gedhe wis ngerti kaya. Lho yakin kula, sampai budal haji ten Mekah tahun 99 umrah sak hajine diparani ketemu karo wong iki, hormat ngono. Sampai saiki. Mulane ya pantes dadi kiai. Anake sapa? Jajal ya itu anake Ahmad Maimun Adnan. Yo mbah paling saiki yo cangkrukan no warung ngono paling. Zainuri nanti Zainuri. Nek kono to wonge. Wis copot pangkatmu roke suriahmu, prei. Soalnya mbok cekel MWCN Bunga enggak ada kemajuan. Lah saiki lek Gus Matohawi mek timo padha karo Zainuri, prei Gus. Nek gak ono gebrakan-gebrakan yang lebih timbangane dicekel wong kae. Dicekel wong kae modele layang mutu walayahnya tidak bermutu ngentekno biaya. Saiki ganti Gusmat kudu luwih semangat. Ngono ku kari penguruse. Sak hebat-hebate Gusmat gak didukung karo penguruse, ya nyenyek. Ngono lho, sak alim-alime Gusmat gak didukung karo penguruse, nyenyek. Mulane niki butuh sinergitas. Kiai karo polisi, kiai karo wakil bupati kudu sinkron. Ada hal yang kiai nggak bisa menyelesaikan, yang bisa menyelesaikan wakil bupati. Ngono. Sebagaimana wakil bupati tidak bisa menyelesaikan, yang bisa menyelesaikan kiai. Mbok paham orang ini kita omongin. Misalnya ya, guruku Pak Yai Suratin pengen bangun masjid, anggarannya 25 miliar. Terus Pak Yai Suratin ini bendino keliling dari kampung ke kampung ceramah golek bantuan sumbangan, ngiderno sorban karo ngetokno dalil man bana masjidan lillah banallahu lahu baitan fil jannah. Sorban diiderno plung 2000 plung 2000 plung 2000 50 tahun ora dadi masjide, ora ngira dadi masjide walaupun man bana masjidan dalile metu. Tapi nek Bumin wakil bupati ra usah keliling kampung, ra usah ngetokno dalil man bana masjidan, kowe to bondo pulpen karo stempel nae. Masjid Grogol Kiai Suratin anggarkan 30 miliar, tanda tangan teret cetok dadi. Makanya Kiai ojo anti politik, karena politik melahirkan kekuasaan, kekuasaan melahirkan kebijakan, kebijakan sangat menentukan bagaimana nasib rakyat ke depan. Tapi politiknya kudu bener, politik kebangsaan, jangan politik kebangsatan. Politik keumatan, jangan politik kumat-kumatan. Politik yang kerakyatan, jangan politik yang kayak setan. Kiai gak mampu, tapi wakil bupati mampu. Sama tak ceritani, wes gampang-gampangan gini. Rungokno, halo. Dulu di Surabaya ada satu kawasan yang dikenal luas oleh dunia, namanya Gang Waladhdallin. Ngertos gak? Di Gang Waladhdallin itu pusat penjualan sarang burung. Jumlah perempuan nakal di situ, wong kene lek ngarani wong wedok nakal iku apa? Purel. Sak karepmu mbok purel, mbok balon, mbok lonte, mbok genggek. Itu jumlahnya 17.000 lebih, coba bayangkan. Aku hafal duwe datane aku. Aku mbiyen iku sering ngisi ngaji ndongone daerah kono iku. Cuma aku mau diekspos. Malam Jumat dijak tahlilan, dijak istighfar, do nangis guguk-guguk. Seeling aku ana sing wayu. Kiai-kiai sak Jawa Timur sumpek mikirno Gang Doli. Kenapa? Karena berapa ribu perzinahan terjadi tiap hari. Berapa ribu manusia yang terjerumus dalam dosa besar setiap hari gara-gara Gang Doli. Makanya kiai sak Jawa Timur do istighosah do ndonga supaya Gang Doli ki cek bubar. Kiai-kiai do istighosah, Allahumma bubarkan Doli, Allahumma Doli bubar, Allahumma Doli bubar. Semakin diistighosahi tambah rame Gang Doli. Malah kiai sing dongane mandi-mandi ku kejem lek ndonga.
Ya Allah, lonte-lonte ndoli niku Gusti. Jenengan damel gudiken sedaya Gusti. Begenggek-begenggeken jenengan damel boresen sedaya Gusti. Lho didongani ngono karo Kiai, lontene tambah mulus-mulus. Kiai nggak mampu membubarkan itu. Tapi begitu seorang kepala daerah, seorang wali kota bikin perda nomor sekian, garis miring sekian, angka Romawi sekian, ndoli harus dibubarkan, tanda tangan, teret, setempel, cetok, selesai. Betul? Betul? Ngono. Anggitmu nek wis kiai terus iso sembarang-barang. Ya enggak, kate bangun masjid wong 20 rapat kiai kabeh, yakin gak dadi masjidnya. Ya kudu ana wakil bupatine, kudu ana. Aja siap-siap tok. Bangun gedung MWC nang pengurus MWC tok sing rapat, ora ngejak pengusaha, ora melibat kok sing ndek duwe. Ora ngira dadi, Gus. Ora ngira dadi. Lho butuh Kanjeng Nabi dakwah di backup karo Sayyidah Khadijah. Tahu nggak Sayyidah Khadijah saudagar kaya raya? Berapa kekayaan Sayyidah Khadijah? 600.000 awak. Itu semuanya dipakai untuk membackup perjuangan Rasulullah. 600.000 awak itu duitnya Sayyidah Khadijah. Itu nek dikrusno rupiah 200 triliun rupiah. Jenengan nanti ngertos duit 200 triliun. Wakil bupati lorong tower lho. Sama nak kandani duit 200 triliun ini umpama ditukokno dawet. Mengare kelem dawet 7 tahun gak sat. Kanjeng Nabi di backup oleh kekuatan finansial. Jangan munafik. Wong berjuang lek gak ana duite gak kira mlaku. Buktine Kanjeng Nabi di backup Sayyidah Khadijah. Kedua, di backup Abu Thalib. Siapa Abu Thalib? Yang selalu membentengi Rasulullah ketika diancam oleh orang-orang kafir Quraisy. Abu Thalib itu kepala suku Quraisy yang sangat dihormati, sangat disegani di kalangan Arab. Nek cara saiki yo ketua umum partai penguasa. Gak ngandel yo sama nih modelnya nek dijak bahas politik ki on no modelnya. Halo. Lah, backup TNI Polri yo penting. Aku misalnya ya wis kadung diceluk kiai, mbah kiai temen mbah gak, tapi ya pantes aku timbang Zainuri. Gak terima munggah mrene. Gawe pondok ya santrine enek ilang. Yang meno yamin yo gak tambah-tambah. Soalnya apa gak gelem tirakat. Anggite duwe santri gak kudu ditirakati ngono ta. Ya gak kerasan santrimu gak tau tirakat. Ya kudu tirakat. Gus Mati santrine bertahan. Ijazah teko abahe diamalno. Oh abahku ku biyen ngene, abahku ku biyen ngene. Lek cerita nang aku ngono. Abahku biyen ngene, abahku biyen ngene. Lah Zainuri kate ditiru sapa sing kate ditiru? Gak terima mrene yo. Tak ulangi tirakat. Santri titik kongkon bayar sisan. Sing gaya no 1.500 gratisan. No. Ngapunten Bu Min, kula 1.500 Bu Min, sing yatim 400 sekian, gratis kabeh, gak ada bayar, gak kaya Komarudin bayar. Sampai aku biyen kate sekolah ndok Komarudin gak kuat bayare, makanya gak sekolah wis. Kowe nang taklim ae gratisan. Ngono akhirnya. Tapi bagaimanapun di mana-mana dikenal Anwar Zaid alumni Bunga. Bunga mana? Bunga umum. Romo Yai Ahmad Maimun Adnan guru saya. Kalau malam Senin ngajar ngaji di taklim. Romo Yai Ahmad Muhammad Alhamad guru saya. Tiap
malam Rebo beliau ngajar di taklim. Tembungan niku biyen ngoten, lek malam Senin Yai Mun, lek malam Rebo Yai Mat. Kekalihipun kiai saya, kekalihipun guru saya, di samping tentu saja murabbina Kiai Haji Abdul Rahim Bakir tentu saja. Sedaya kiai mbungan niku kiai kula, termasuk Kiai Suratin. Seweneng ngene. Tanpa gak ngono. Lek kapan ngapunten Bumin, kapan aku ngomong ngene. Lagi murite kaya ngene, ndahne kiyaine. Ngono ku gayane piye nek ya apa lek ngomong dene. Umpama awakmu gak ngakoni aku dadi gurumu, terus sapa sing pantes dadi gurumu jarene. Berarti kiai sak donya iki gak ana sing pantes dadi gurune Anwar Zaid liyane Suratin Abbas ngono. Jan wong situ emoh kalah pokoknya. Barokai, subhanallah, barokai. Aku tahu dijak mangku wedhus mulai ke mantren sampai tuk pondok. Jadi enten tiang mantren niku tamune yai nyuwun tombo waras akhirnya maringi wedhus damel kurban. Mantren paciran ngono lho. Dikengken jukuk ambek wong iki aku dijak. Lha jukuk wedhus kok nggawa sepeda motor. Ya Allah, aku dikon mangku wedhus mulai kok mantren tok sepeda tanggane bunga. Masya Allah. Lah gak nakalan ya apa? Berangkate iki aku sing goncekno. Berangkate aku sing nyetir. Teko sampurnan bunga nanggone mantren paciran aku sing nyetir neng. Dekne goncek. Bareng mulai nggawa wedhus, dekne sing nyetir. Aku sing dikongkon mangku wedhus. Mangkane saiki sing mangku santri, sing mangku pondok aku dudu dekne. Coba biyen pas wayah iku aku sing nyetir terus beliaunya mau mangku wedhus. Insyaallah duwe pondok insyaallah. Nggih matur suwun kula sendikan mangku matur suwun. Jenengan sing nyetir tapi bagaimanapun karena beliau yang nyetir akhirnya saya tetap mengikuti dawuh-dawuh beliau. Alhamdulillah beliau walaupun belum sepuh lek tak arani sepuh engko ngamuk engko. Walaupun belum sepuh tasik rutin tiap Ahad Kliwon Senin Legi kecuali ada uzur beliau nderek berkahi pesantren sing kula rintis sareng kalih kanca-kanca. Matur suwun Bapak Guru. Kok coba mbiyen sing dikon mangku sapi tak kebo, mungkin pondoke luwih gedhe mungkin. Ya Allah. Kena eleng sejarah. Tadi kula nek ten ngene Mengare niku mboten asing, wis saba kula Mengare. Tapi mbiyen prasaku wong Mengare iki ayu-ayu ngono, saiki kok malah ngene ya. Sek. Yo opo sih wong-wong. Lah wis iya. Mangkane iki saking pentingnya kiai ulama pondok pesantren cikal bakalnya NU. NU dilahirkan dari pondok pesantren. Jadi gitu loh. Jadi pondok pesantren itu NU kecil, NU itu pondok pesantren besar. Mboten saged dipisah. Halo. Nek asline NU ki anake pondok pesantren. Disendi NU karo pondok pesantren. Lah iya. Mboten saged dipisah. Pondok pesantren NU kecil. NU adalah pondok pesantren besar. Gabungan dari banyak pondok pesantren. Ngono wis.
ketika Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantara dipanggil menghadap Presiden Republik Indonesia pertama, Bung Karno, dimintai saran, wahai Bapak Pendidikan Nasional, apa saran Bapak untuk masa depan Indonesia, terutama generasi mudanya? Beliau memberikan saran, mohon izin Paduka Presiden yang mulia, rungokno toh, berdirinya Republik ini kata Ki Hajar Dewantara, Bapak Pendidikan Nasional, cikal bakal berdirinya Republik ini adalah dari pondok pesantren dengan kiai-kiai dan santri-santrinya. Maka jangan pernah menomorduakan pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Apalagi sampai menganaktirikan pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Karena Republik ini berdiri, jasa terbesarnya adalah pondok-pondok pesantren dengan ulama dan santri-santrinya. Makanya sampai saiki ono pejabat wis to, ono pejabat sapa ae atik ngremehno pondok pesantren, zalim ning pondok pesantren, mesti kuwalat. Iki wis fitrah Indonesia. Gak usah contoh. Loh, pondok pesantren melahirkan kemerdekaan. Kemerdekaan melahirkan sekolah sampai perguruan tinggi, fakultas. Jadi nek diurut sekolahan mulai tingkat dasar sampai perguruan tinggi, universitas, iku putune pondok pesantren. Paham boh enggak? Pondok pesantren melahirkan kemerdekaan. Lah kemerdekaan melahirkan pendidikan sekolahan sing saiki diarani pendidikan formal iku. Ngene lho Bu, zaman londo sekolah iku cuma ana sekolahan PE Londo. Sing oleh sekolah ndek nggone sekolahane londo iku minimal anak wedono. Wedono iku pangkat dukure camat, ngisore bupati. Iku wedono, membawai 3 sampai 4 kecamatan. Minimal anak wedono baru oleh melu sekolah nduk sekolahane Belanda. Anake camat ae gak oleh sian. Jadi bener-bener yang galangan ningrat tok. Minimal anak wedono. Anak wakil bupati, anak bupati terus sak mendhuwur. Iku sing oleh sekolah nduk sekolahane Londo. Nah sing liyane sing gak oleh melu sekolah nduk sekolahane Belanda nang pondok-pondok pesantren. Kapan-kapan tak terangno maneh lek diundang maneh. Terus saiki titingkas 5 menit. Ki ya wis engko pijetono aku. Terus kiai ulama iku sapa? Ayo tirono. Kriterianya ada 3. Tirono bareng-bareng. 1, rijalul ummah. Bareng. Sekali lagi. Nah, artinya apa? Community leader. Bareng. Kok community lemper? Mimpin umat. Duh, ulama kiai itu pemimpin umat. Makanya lek cara Kanjeng Sunan Kalijaga nganggo teori cah angon. Lah mimpin umat, mimpin masyarakat, angon masyarakat
iku luwe angel timbang mimpin santri. Lah kiai ku yo mimpin santri, yo mimpin masyarakat. Lek mimpin santri gampang, Bu. Soalnya santri walaupun jumlahnya ribuan mesti nurut nang kiyaine. Nggih napa nggih? Kiai bagi santri adalah remote. Apa wis diremot karo kiyaine, ribuan santri nurut kabeh. Dikon ngetan kabeh. Gak ono sing wani bantah. Dikon ngalor kabeh. Wong santri nang kiai ambek sorbane lho wedi. Lek malam Jumat, lari-lari sing mondok ten nggen kula niku ngoten ngaji bareng kalih kula. Ngoten niku nek tepak kula enten jadwal dadak. Kaya iki ya jadwal dadak ngene iki. Asline gak ono jadwal, tapi ya model dadak-dadak ngono iku. Biasane CJ, jadwal dadak niki CJ. Soalnya iki jadwal untuk keluarga, untuk santri. Aku saulan iki lho libur mek 3 dina, paling akeh 4 dina. Saulan. Iku gawe keluarga, gawe santri. Isek dijaluk lho ya. Kaya larang. Ate ana jadwal dadak ngono iku. Biasane terus apa arek-arekan mutolaah. Takon mutolaah. Do buka kitab ndingkluk surbanku tak delek nang kursi sing biasa tak gawe ngulang plek. Ayo mutolaah. Nah, ngaji bubare biasane lak isak sih. Wes mobil wis tak kokon siap arek-arek iku. Arek-arek ndwingkluk mutolaah, aku mencolot munggah mobil kleset. Gak eruh nek arek-arek iku aku lunga gak eruh. Weruh-weruh wis anggan. Lho kiai ini gak ono. Lu santri karo sorbane wedi kok. Karena di pondok pesantren itu ada departemen tertinggi yang paling ditakuti oleh semua santri. Namanya Departemen Kualat. Gak kira wani melanggar. Tapi lek ngomong masyarakat angel, ojo wong sak desa mengare. Apa maneh kaya Bumin ngomong wong sak Kabupaten Gresik. Wangel. Saiki tuntutane sak pirang-pirang, biyen kampanyene ngono iko, saiki ndi kenyataane. Wis sak pirang-pirang sikan. Gresik iku ombo, gak cuma mengarit tok, gak cuma bungah tok. Pene Bumin wong bunga terus bunga njaluk diprioritasno terus ngono. Ya diprioritasno tapi aja ketara nemen-nemen. Ya aja nemen-nemen ya kaya Bumin iki asline ya kepingin ngekeki Komarudin sakake-ake. Tapi ya apa carane cek gak patek ketara ya ngono. Gus Mati dikeki lek ana turane, lek luweh ya Gus Mat, gak luweh Komarudine sik kurang kok. Nah, cek gak ketara ya Gus Mat dibagi. Ngono Gus Bumin carane. Nek Zainuri gak usah gak apa-apa. Ya pondok apa, pondok gak temen. Lho gak lek Zainuri pun gak ada travel biro umroh, biro haji usahane wis akeh. Lha niki gak duwe travel wong iki. Tingali melase kaya ngeten. Melase kaya ngeten. Lah maksud kula nek Gus Mat iki antuk kan oleh beretane wong iku. Niku isone mek bereti tok. Ning warung yo gak tau bayar. Dalam sejarah belum pernah ada ceritanya Pak Suratin bayari. Wajib dibayari. Nggih Gus nggih. Oh iya. Soalnya mbak aku yang ngono yo. Mimpin umat niku angel, kudu duweni sifate cah angon. Mulane ya Allah, dadi kiai niku kudu iso ngemong masyarakat. Sehingga kiai dengan kiai gayanya berbeda. Ojo kaget sampean. Kalau ada kiai dan kiai gayanya berbeda. Kenapa? Karena umat yang dihadapi berbeda. Ono kiai sing keras, ono kiai sing kalem. Soalnya apa? Umat yang dihadapi berbeda. Halo. Kula nggak ada kiai telu ten bungah niku. Kiai Ahmad Muhammad Al-Hamad, Kiai Ahmad Maimun Adnan, Kiai Haji Mas Abdul Rahim. Niku karakternya mboten padha kabeh. Beda-beda gayane. Soalnya apa? Santri yang diramut sama beliau-beliau berbeda. Santri Al-Islah, santri Komarudin, karo santri Taklim, niku beda-beda karakternya. Makanya kiainya karakternya juga berbeda. Mbok paham mbok enggak dijak ngomong ini. Lah nek aku alhamdulillah iso ngenggoni telu-telune. Mulane dadi saiki. Lho nggih,
Kula mboten nggadah titel sarjana mboten. Sarjana kula nggih sarjana Bumin, tapi sarungan saja kemana-mana. Tapi lek kula tiken ceramah nang ngarepe dokter, nang ngarepe profesor biasa aku. Apa maneh trimo nang ngarepe wakil bupati. Menengo kae, menengo. Sampai kiai sing tugase nang desa karo kiai sing nang kota, iku gayane gak padha. Karena apa? Umat yang dihadapi berbeda. Kiai sing manggon desa paling ngadepi umat sing pertanyaane, "Yai, zakate gabah niku pinten?" "Yai, tambak niku nek zakat yo napa sih? Zakate tambak niku yo napa? Nek bandeng yo napa? Nek windu yo napa? Terus lek zakate niku atik setahun ta, ngenteni setahun ta begitu panen langsung zakat ta?" Paling sing dihadapi masyarakat pertanyaane ngono-ngono iku. Tapi nek kiai kota yang dihadapi masyarakat lebih modern, pertanyaannya lebih kritis, lebih modern. Ono sing takon, "Yai, bolehkah nikah lewat internet?" Kiai ini jawab, "Oh nggak apa-apa, nggak apa-apa." "Boleh Yai?" "Nggak apa-apa, tapi karena nikahnya lewat internet, maka jimaknya juga harus lewat internet." Nah sing takon bingung tuh, "Lah caranya gimana Yai?" "Ya download." Kiai lek pertanyaanmu genah, jawabannya kiai yang genah. Tapi nek pertanyaanmu gregetno, jawabannya kiai luweh gregetno. Nah aku nang tahu ditakoni wong, katanya malaikat Israfil itu tugasnya niup trompet. Ya tak jawab, yo ngono. Katanya kalau trompetnya ditiup itu tanda kiamat, dunia hancur. Yo, aku yo ngono. Dene sik takon meneh. Lah sekarang trompetnya udah ditiup apa belum? Ya tak jawab, belum. Ngono ku sik takon meneh gregetno kok. Lah kalau belum ditiup trompetnya terus malaikat Israfil sekarang ngapain? Malaikat Israfil kerjane apa jarimu? Ya tak jawab, Israfil iku saiki penggaweane ngresiki trompete aku yo. Lek gak diresiki tayengen kok. Coba lek trompet gak diresiki tayengen, meneh wayah ana instruksi perintah kok nyebul kiamat muni seprapat. Mosok kiamat cuma seprapat. Kacau. Dadi saiki Israfil ngresiki trompet ana penggawean. Nah mergo wonge gregetno, ya tak jawab gregetno. Saya tak terusno meneh, rungokno. Antene trompete Israfil sampai saiki gurung disebul, tapi wis dimut. Tak warang ngono. Lho iya wis dimut, aku gak ngawur aku. Gusti Allah lebih dulu menciptakan sur sangkakala itu daripada malaikat Israfil. Disian trompete, trompet wis dadi suwe. Gusti Allah sik gawe malaikat Israfil. Begitu Israfil dadi dipanggil ambek Allah. Israfil, dalem Gusti. Mrene yo, siap. Wonten apa? Iki trompetnya muten. Langsung hop. Ya mulai kok dimut sampai saiki. Makane sampean ndonga ae, muga-muga Israfil gak watuk. Lek atik watuk. Lamongan ngetan resik kukut entek Bojonegoro aman. Lho kan madhep ngetan teko etane Lamongan. Sakarepku aku sing ceramah kok. Lho kiai iki lek mbok takoni enak jawabane enak. Lek pertanyaanmu gak enak jawabane kiai luweh gak enak meneh. Kiai gak kira kalah. Ini Pak Suratin mesti bingung. Arek iku kok iso kaya ngono wawasane cek luase. Padahal biyen sing ngulang aku, saiki kok iso luwih pinter dekne ambek aku. Seorang guru dikatakan hebat dan berhasil kalau mempunyai murid yang kapasitasnya lebih hebat daripada dirinya. Itu guru yang berhasil. Guru dikatakan sukses kalau punya murid yang kualitas dan kapasitasnya lebih hebat daripada dirinya. Dan ciri utama seorang guru sejati, dia akan merasa bangga dan berbahagia kalau punya murid yang bisa lebih hebat daripada dirinya. Gak ono guru kiai kok wedi disaingi santrine. Guru koplak. Halo. Lho nggih, kiai dikatakan hebat, dikatakan sukses kalau punya santri yang kapasitasnya bisa melebihi dirinya. Kiai sukses. Mbok paham mbok enggak? Mulane generasi tabi'in dalam segi keilmuan lebih hebat daripada generasi sahabat. Disiplin-disiplin ilmu pengetahuan itu munculnya di zaman tabi'in. Zaman sahabat nggak ada.
Zaman sahabat gak ono ilmu nahwu, sorof, qawaid, usul fikih, mustalah, ndak ono. Abu Bakar Siddiq mosok ngerti tamyiz. Orang ngerti maf'ul mutlak ya orang ngerti. Ora paham ya wis, ora paham ya wis. Susah ngomongi wong gak patek cerdas ya. Jarene bungahe terkenal nggone kiai, nggone santri tapi kok ndak salah satu jebolannya ngene. Padahal ki ngajine gak temen. Dadine kaya ngene, ndah niyo ngajine temen kaya Gusmat ngene. Mulane sing dadi Ro'es Suriah ya Gusmat. Aku coba biyen nang bunga iku ngajiku temen, Masya Allah. Saking ana biyen gak temen, ya gara-gara dijak keluyuran ambek wong iki. Wayang ngaji tidak adol sarung coba jajal. Ya sampai tok mengare bareng kene. Kula niku nganti dijak dodolan sarung Bumin kali Pak Yai Suraten. Lek dodolan sarung ya tutuk mengare kene, gak payu bales. Ndok garepe masjid sebelah ndi kali adol sarung ning mengare. Mbok sebelah kono, mbok sing sebelah kono. Tak gelar ngene, tak tunggoki ambek wong iki. Gak payu blas. Toto ujung pangkah, toto endi-endi. Wayang ngaji dijak dodolan sarung. Ya iki sing ngajak kulaan sarung teko Madura, sarung wedok iku lho. Makane aku yang ngaji ku ya gak patek ya gara-gara wong iki. Dadi aku lek saiki gak patek alim sing tersangka ya wong iki. Wong aku biyen kate sregep ngaji ya gak oleh ambek wong iki. Tapi wis tak syukuri wis alhamdulillah, sing penting manfaat. Halo. Mungkin iki gak kabeh seneng Bu, anggitmu terus ngene iki kabeh seneng ngono. Sengkuni-sengkuni selalu bergentayangan. Zaman Kanjeng Nabi ya ana Abdullah bin Ubay. Aja kaget ngene iku Gusmat, anggite sampean duwe pondok nang kuwabe wong sak bunga seneng sampean. Ya enggak. Anggite sampean dadi Ro'es Suriah niku terus kiai sak bunga setuju kabeh, ndukung kabeh. Ya enggak, Gus. Sing uler ya tetep uler. Sampean kudu siap. Ket zaman Kanjeng Nabi, ket zaman biyen ngono iku. Dapat gak ngono lah, gak berjuang jenenge. Ngono ku aja direken, Gus. Nah kula umpama ngreken wong sing gak seneng ya gak iso kaya ngene aku. Sing penting aku gak ngrugekno dekne, aku gak salah nang dekne, ya wis. Masih dekne mangkel nang aku gak kudu mangkel, lapo entek energi. Meskipun dia memusuhi saya, aku gak kudu memusuhi dia, aku akan tetap membalasnya dengan cinta dan kasih sayang. Aku pokoknya dadi bal, glondong ae. Masih ditendang, disaduk kaya apa aku glondong. Ayo kesel ndi bal karo sing nyaduk. Nah, sing nyaduk nganti sikile sempal, bale tetep bunder, tetep glondong. Iku Gus, rumuse ngono Gus. Ditendang kaya apa, disaduki kaya apa, meneng ae glondong ae, kok lak pretel dhewe sikile sing nyaduki. Apa Zainuri lapo kon? Kate dadi Ro'es Suriah maneh. Gak ono sing milih. Iki lho, enake ngundang Anwar Zahidi ngene iki. Wis los pokoke nek ngomong. Los aku ya gak tahu, aku ya gak tahu ana utang karo Zainuri. Lha apa? Malah dekne lek ketemu aku mesti nyangoni. Masih ngono tapi ya tipis. Ya kepengen barokah, padha barokahe. Itu yang pertama. Rijalul ummah. Ngene kuwi nggih. Mulane kiai kudu iso ngomong masyarakat. Tak ceritani terakhir. Ana kok lho Malah aku geblak sapa sing tanggung jawab. Rungokno ceritane iki asik. Iki cerita bahwa kiai kudu iso angon, kiai kudu iso ngomong. Ana wong wedok duwe bojo wong lanang. Sek talah, iki sek koma. Sing wedok iku agamane Islam, urip nduk lingkungane wong Islam, uripe nduk lingkungane wong NU, ya melu muslimatan, melu istighosahan, yasinan, tahlilan, manakiban, dibaan, melu majelis taklime kiai. Sing wedok iku pancene uripe nduk lingkungane wong NU. Tapi sing lanang agamae Kristen, wis gampangane ngono, non muslim lah sing lanang. Ringkes cerita, sing lanang mati. Sing wedok iki terus mara nang gone kiyaine. Mbah Yai,
Bojo kula meninggal Mbah Yai, kula nyuwun tulung nggih bojo kula jenengan salati. Mbah Yai ini bingung. Ya apa Mbah Yai ngerti nek iku gak Islam agamae. Wong agamae gak Islam kok dikongkon nyolati. Meneng ae Mbah Yai ini. Nggih Mbah Yai jenengan purun nggih nyolati bojo kula. Meneng ae Mbah Yai ini. Sampai ping 3, Mbah Yai purun nggih. Mayite bojo kula jenengan salati. Mbah Yai meneng ae. Akhire sing wedok ngomong, "Pokoke lek Mbah Yai gak kelem nyolati mayite bojo kula, aku mau ngaji maneh, wis gak ngaji-ngajinan, gak patheken. Wis pokoke aku metu gak Islam-islaman. Lek Mbah Yai gak kelem nyolati mayite bojoku, aku metu gak Islam." Baru Mbah Yai ini mikir, blani, mareni. Lek sampai dekne murtad berarti aku dosa. Akhirnya Mbah Yai punya politik canggih. Terus Mbah Yai dawuh, "Ya wis ora apa-apa." Purun Mbah Yai nggih. "Ya ora apa-apa." Rapopo tapi Mbah Yai wis duwe rencana hebat. Pura-pura nyolati padahal asline enggak. Dengan strategi yang canggih. Tujuannya apa? Merawat dan menjaga supaya si wanita ini nggak hilang imannya, supaya nggak murtad. Akhirnya Mbah Yai berangkat marani mayite bojone sing wedok iku mau, ya gak ada wudu anjene gak niat sholat. Terus mayite ditoto, terus kate nyolati iku ya madhep ngulon yoan, tapi gak niat sholat. Mayite didekek nang burine. Mbah Yai ngadeg terus ngangkat tangan ambek maca takbir ping 4. Apa salahe sih? Maca takbir ping 4 ambek ngangkat tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gak niat sholat kok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terakhir gobek-gobek ngono. Gak niat sholat kok. Sing wedok weruh. Akhirnya protes. Mbah Yai ini diprotes. Mbah Yai nuwun sewu. Lapo? Lho sak ngertos kula wong nyolati mayit niku mayite didekek nduk garepe Mbah Yai. Lha bojo kula niki wau mayite kok sampean dekek ngurine sampean. Mbah Yai bijaksana dan cerdas dalam menjawab. Ngene ya. Mayit sing disolati didekek nduk garepe iku mayit sing agamane Islam. Dekne wis weruh dalane swarga. Dadi diculno iso budal dhewe. Lah bojomu kan agamane gak Islam. Nek tak delek nduk ngarepku gak weruh dalan. Mangkane bojomu tak delek mburiku, aku dadi penunjuk jalan kanggo bojomu. Kiai kudu iso ngene iki lho sing Pak Suraten ra iso sing model ngene iki. Mulane lek urusan ceramah yakin laris aku. Ayo gak ngaku. Dapak iso kaya laris jenengan karo apa maneh Zainuri. Undangan arang-arange gaya. Gayane kaya Ita itu kaya laris-lariso. Lek petok aku, kula mantun king Jawa Tengah, kula mantun king Jogja, lapo ning kono kluyuran tok ae. Tau tak cek Zainuri mari ngaji kok kene ta tiba enggak. Alang gedabus wong iku. Aduh ngano, sing penting barokah, sing penting manfaat. Mboten Bu, ngeten iki kula kalih Gusmat, kalih Pak Yai Suraten, kalih Pak Yai Zainuri niku biasa ngopi bareng, biasa guyonan, biasa koyok-koyokan, biasa gojlok-gojlokan. Aja kaget sampean. Lha nek gak biasa kumpulan ngene iki ya gak sampe koyo ngene memel aku. Anjane wis biasa, aku mek wong-wong ngene iki biasa lek Gus Al gorong sekan Gus, sik wong anyaran niku sekan. Bu. Akeh sian ceritane. Sing nomor loro. Apa yang disebut dengan tirone nggih? Rijaluddin bareng. Nah, spiritual leader. Ayo.
Kok serual melungker. Harus mempunyai daya spirit. Ulama kiai harus mempunyai daya spirit. Jangan hanya mengandalkan intelektual, karena ulama itu bukan hanya dalam bidang keilmuan saja. Ulama itu bukan hanya kompetensi di bidang ilmu pengetahuan saja, bukan hanya man lahu ilmun syamilun, tapi juga harus wa'arifun bimasolihi man haulah, mampu menjadi solusi dari semua problem keumatan. Niku Bu, mulane ya kudu iso nyowo. Bu, mbok gak dirungokno. Iki sing tak maksud Rijaluddin, ini yang melahirkan apa yang disebut al-hikmah wal barokah, yang itu tidak dimiliki oleh lembaga-lembaga formal kecuali pondok pesantren, kecuali di Nahdlatul Ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki aku takon dijawab. Hikmah dan barokah itu wilayahnya otak apa wilayahnya hati? Loh ya gak nyaut. Hikmah barokah itu wilayahnya otak apa wilayahnya hati? Betul, wilayahnya hati. Otak memproduk ilmu pengetahuan, outputnya orang-orang pinter. Hati memproduk hidayah, hikmah, barokah, outputnya orang-orang benar. Maka kalau mampu mengoptimalkan otak dan hati, akan jadi manusia yang pinter dan benar, benar dan pinter. Karena tidak semua orang pinter itu benar, dan tidak semua orang benar itu pinter. Ada orang pinter yang nggak benar, ada orang benar yang nggak pinter. Kalau bisa jadi orang itu ya pinter ya benar, ya benar ya pinter. Tapi kalau nggak bisa dua-duanya, pilih salah satu. Daripada jadi orang pinter yang nggak benar, mending jadi orang benar meskipun nggak pinter. Kenapa? Karena meminterkan orang benar itu jauh lebih mudah daripada membenarkan orang yang pinter, apalagi orang yang sok pinter, apalagi orang yang keminter. Nek minterno wong bener gampang, dene wis bener kari minterno tok. Tapi benerno wong pinter angel. Soalnya wong nek pinter, apa maneh rumangsa pinter, apa maneh sok pinter, apa maneh keminter, biasanya nggak ada torikoh, namanya torikoh al-ngeyeliyah. Gampang nuturi murid timbang nuturi guru, nggih napa nggih? Gampang nuturi santri timbang nuturi kiai, nggih napa nggih? Wong kiai iki hujahe akeh soalnya. Pon. Sehingga Bu, orang itu bisa sama di dalam mauidhah, beda di dalam ijabah. Bisa sama di dalam dakwah, beda di dalam inabah. Orang itu bisa sama di dalam ilmiah, tapi beda di dalam manfaah. Bu, podo-podo banyune regane sok beda. Nggih napa nggih? Podo-podo jilbabane solihai gak podo. Podo-podo jilbaban putih, seragame putih-putih, tapi solihai gak podo. Podo-podo hajine mabrure gak podo. Podo-podo mondoke, podo-podo ngaji kitabe, tapi dadine manfaat lan barokah ilmune gak podo. Halo, paham napa mboten? Lek ngene iki le padha-padha ngajine, sak majelis nduk kene kabeh, pahame gak podo. Ana sing ket mau nyawang aku sampai metenteng, tapi gak mudeng. Iku wonge saiki kipas-kipas. Oleh metentenge tok. Ya ana sing ketoke tolat-tole gak ngatekno, tapi walaupun ngono ya gak paham. Wong maca Quran ae lho, ana sing angen-angen sak maknane, ana sing maca Quran angen-angen sak mangane.
yo ketoke. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Iki nggo soto tarawon, tak krengsengan. Iku jenenge maca Quran nangen-nangen sak mangane. Padha-padha nembang lir ilir. Nek sing nembang Kanjeng Sunan Kalijaga mampu mengislamkan ribuan manusia. Digawe tembang langgam. Lir ilir, lir ilir, tandure wasumilir. Iso ngislamno ribuan manusia. Tapi lek sing nembangno grup hadroh tergantung tanggapane piro. Sama-sama tongkat. Kalau tongkatnya Syekhona Khalil Bangkalan diserahkan kepada Mbah Yai As'ad Syamsul Arifin sebagai isyarah untuk diantar kepada Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, tongkate Mbah Khalil Bangkalan dadi organisasi terbesar sedunia, Nahdlatul Ulama. Tapi lek tongkate wong mengare paling-paling kanggo ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Hoi, paham betul? Saman kenal penyanyi qasidah nasyid sing jenenge Nisa Sabian? Nah, trimo rengeng-rengeng tok to. Atusan juta Bu oleh duit. Ayo coba sampean mari ngaji teko kene, turu tembong sampean nang tiru. Sampai tutuk omah. Gendeng sampean. Apa sing katanya kayak duit? Makanya apa di tangan siapa bisa berbeda di dalam fungsi apa karena siapa. Ngono. Kalau tongkat di tangan Nabi Musa bisa membelah lautan. Tongkat di tangan Yai Zainuri tutukno kucing iki lho, kucingnya malah mendeles. Halo, paham betul? Paham betul? Makanya orang itu doa bisa sama, tapi ampuhnya berbeda. Dongane podo, mandine beda. Paham? Oh, ya imbian wong sepo mbiyen ana wong lara untu trimo didongani ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waluh. Ora mari tambah abuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebulno waras kok. Dongane waliane. Wong untu mentek-mentek kok didongani godhong pari, godhong waluh, ora mari tambah abuh. Tapi waras. Iku mergo sing maca ngono lho Bu. Lah ulama kiai kudu duwe ngono iku. Ngono lho. Ulama dikirimi santai tok tembus, ulama ecek. Mangkane kiai niku sehat-sehat. Masya Allah. Sama yuswane sepun sehat-sehat. Penyakit rapatek doyan modele. Engko lek wis gerahe niku nek pun badhe menjelang sedo ngoten mawon. Sehat-sehat. Ngantos yuswane sepun niku sehat-sehat. Mergo napa? Kiai niku olahraga, olah rasio, olah rasa. Olahragane apa? Salat, lek bengi qiyamul lail. Olah rasa, sila, zikir, nyambung nang Gusti Allah. Olah rasio, mulang ngaji, mikir, mengasah otak, mangkane sehat.
Gak aneh-aneh olahragane. Sampeyan tau ketok ana Mbah Yai isu-isu nduk garepe omah ndandut push up. Tak ana Mbah Yai melok nge-gym. Ndak aneh-aneh, tapi sehat-sehat. Kapan-kapan tak terangno maneh. Terakhir, ket mau terakhir ae. Rijalul fikr bareng. Nah, intellectual leader bareng. Nah, pisan kas intellectual question. Nah, para gendeng-gendeng sedaya. Ya secara intelektualitas ya kudu menguasai. Kiai kudu iso ngaji. Mbok ya apa ngajine kudu iso. Kiai gak iso ngaji ya titik kiai. Halo. Tadi inteleknya jalan, emosinya jalan, spiritnya jalan. Tadi hatinya bersih, gak gampang hasut, gak seneng drengki, gak seneng adu-adu, gak seneng fitnah. Iku kiai temen. Lha iku kiai kok senengane ngrasani, ya duduk kiai. Gayae tok sing koyo kiai. Halo. Halo. Nah, sumbernya ilmu pengetahuan itu Al-Quran. Al-Quran yang punya orang Islam. Di dunia ini, negara dengan jumlah penduduk beragama Islam terbesar adalah Makanya harusnya yang berhak untuk paling pinter adalah Indonesia. Paham tak gak ngene iki? Quran itu sumber dari semua ilmu. Tak kayak contoh sederhana wae. Ana surat iki lho, sampean mesti hafal, biasanya diwaca. Afala yanzuruna ilal ibni kaifa khuliqat. Ini bicara soal ibil, berarti ilmu biologi. Wa ilas samai kaifa rufi'at, sama langit, ilmu antropologi. Wa ilal jibali kaifa nusibat, jibal gunung, ini berarti ilmu vulkanologi. Wa ilal ardi kaifa sutihat, ard bumi, berarti ilmu geologi. Iki ana ilmu yang mencakup sekabehane, namanya googleologi. Ngarek saiki iku kitabe duduk Fathul Wahab tapi Fathul WhatsApp. Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter karo Nihayatul TikTok. Sanadnya nyambung sampai guru besar Syekh Google radhiyallahu anhu. Kita punya Al-Quran. Umat Islam terbesar di dunia ini adalah Indonesia. Quran sumber dari segala ilmu pengetahuan. Kalau nggak salah, dalam Al-Quran itu 869 ayat bicara tentang iptek, ilmu pengetahuan dan teknologi. Tapi kenapa umat Islam dari segi teknologi kok kalah dibanding dengan Jepang? Padahal Jepang nggak punya Quran. Jepang itu punya kitab suci, namanya Nahonja sama Nihongi Yingiski. Tak bujui gak kira-kira sampean. Itu kitab sucinya orang Jepang yang agamanya Shinto, namanya Nahonja sama Nihongi Yingiski. Lek aku mbujuk gak kira iso baleni. Ancene iya, Gus. Sampeyan yo gak duwe pengalaman ngono iku, Gus, sampean. Penceramah iku kudu wawasan ngono-ngono iku kudu duwe, Gus. Cek gak kalah. Mas yo weton pondok salaf tapi aja sampai kalah karo sing sarjana-sarjana dadi wakil bupati ngene. Aja sampai kalah. Loh, wong mondok lek ngajine temenan, lulus alfiyah ae itu wis selevel dengan S3, doktor. Lek ngajine temen lho ya. Gak percaya ya wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Jepang itu kitab sucinya Nahonja sama Nihongi Yingiski, satu pun nggak ada yang bicara tentang iptek. Tapi kenapa orangnya kok canggih-canggih di bidang iptek? Makanya mestinya kuntum khaira ummatin, kalian adalah umat yang terbaik
itu harusnya kuntum khaira ummatin, harusnya Indonesia, tapi kok kalah karo Jepang. Ayo coba, Yamaha Jepang, Toyota Jepang, Honda nyaut baleni, Yamaha, Toyota, Motorola, Honda, Suzuki, Kawasaki, Mitsubishi, Jepang kabeh. Soto Lamongan, sate Madura, pecel Madiun, pempek Palembang, gudeg Jogja, jenang Kudus, wingko babat, pudak Gresik. Dadi kuntum ummatan badokan lillahi ta'ala. Lek juara, lek panganan kok juara. Hoi, hoi. Makanya sampai ono istilah fi kulli syai'in fi kulli makan. Di Indonesia kan istilahnya fi kulli makan. Pokoknya di setiap tempat makan. Apa mana kena wong bunga kullu syai'in qalu. Wa idza petu'lam berqalu. Wa idza petu' bandeng qalu. Wa idza petu' orang qalu. Wa idza petu' kerupuk qalu. Pokoknya nek badokan ini juara. Maka tugas utama NU dalam rangka menyongsong abad kedua, bagaimana merawat jagat, membangun peradaban, harus bisa mengejawantahkan Iqra dan Bismi Rabbik. Pendidikan modern itu kebanyakan Iqra, kurang Bismi Rabbik. Sementara pesantren-pesantren salaf kakean Bismi Rabbik, kurang Iqra. Maka bagaimana Iqra yang Bismi Rabbik, bagaimana Bismi Rabbik yang Iqra, insya Allah saya sampaikan pada serial berikutnya. Wes katok burung cendrawasih hinggap di kayu. Terima kasih, I love you. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ceramah saya masih dianggap kurang panjang, silahkan diundang lagi. Pokoknya cocok berangkat. Ngapunten, Pak Yai Suraten niku guru kula. Gusmat nggih guru kula. Abahe Gusmat nggih guru kula. Nggih kula nek gak nurut kula wedi kualat. Niku wau kula matur ten pondok niku ana departemen tertinggi namanya Departemen Kualat. Tak mergo bener aku manut. Gusmat Pak. Imam iku ditutno apan apik bener gak batal. Imam rokok, makmum melu rokok. Lek imame bener gak batal. Imam sujud, makmume melu sujud. Imam ngentut, lanjut makmume. Gusmat bener, manut aku. Lek Gusmat gak bener, tak elingno nek kena. Subhanallah, Gus, keliru Gus. Ngono. Nek gelem, gak gelem ya wis. Wah, aku ngaji nang ndi wis ngene iki Bu, seneng rungokno, gak seneng minggato. Dan saya siap mempertanggungjawabkan semua apa yang saya katakan. Ngono. Nyun pangapunten ingkang agung, ngapunten sing kathah. Ibu-ibu be kepingin nyawang aku dhisik ya monggo. Silakan pandang wajahku sepuas-puasnya. Masukkan ke dalam hatimu dan nanti malam bawalah dalam mimpi indahmu. Aku akan menggoreskan senyum yang menghiasi hari-harimu. Kalau masih kurang,
boleh dibuka YouTube, ada channel namanya Anza, channel Anwar Zahid. Anza itu singkatannya Anwar Zahid, biar keren gitu loh. Nah suratin Abbas masuk subah ora pantes, suap juga pantes, soalnya beliau masanya udah lewat. Terus gak usah disingkat-singkat ya, Yai Suratin Abbas. Nek aku kan Anwar Zahid yang disingkat Anza. Lah Suratin Abbas piye mosok tembas. Wis gak pantes wis. Ampun, pangapunten Ibu, pangapunten, aku tahu berat bagimu berpisah dengan aku. Sama sih sebenarnya aku juga berat banget mau ninggalin kamu. Tapi yakin kita pasti akan dipertemukan di lain waktu. Yen pangapunten wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Romo Kiai Haji